para bapak ingkang kula muliakan. Blora niki daerah sing kalian Sunan Kalijogo ya perlu diwatesi, diwatesi ku dibatesi, ning perlu keran niku dibuka, dibuka iku diambiar norangan atau ngelo. Nggih. Biyen pancen kabeh iku diseng diwedekno iku Blora. Mulane sampai Sunan Kalijogo ning kidule Cepu iku dikei wates. Jenenge sumber wates. Sumber iku maknane sing bakal iso nyumber ning lagek dadi wates-watesan kuwi tak kandhane ya. Watesan iki bakale ambyar. Ambyar niku am ya ambyar. Nopo akhire sumber wates niku didelok engko. Jadi pusat perhatian niku teng kidule napa? Cepu. Mulane kula niki kali Cepu niku ora iso kon gak kemantel niku ora ngono nggih. Sampai kula gawe apa-apa ora metu kok Cepu. Mergo mancep tur angel ditipu. Niku napa? Napa? Cepu. Cepu niku ngidul dumugi sumber wates. Biyen niku ulama-ulama songko Sarang. Sarang niku nggen kula, nggih to nggih. Niku sing diperhatekno kidule Cepu. Sumber napa? Sumber wates. Diwatesi. Aja sampe ngalor. Ora ngaten to nggih. Ngalor iku iso terus apa ora? Diwatesi. Akhire apa kejadian sangka sumber wates malah sangka kidul teko Nalindro sing bakal iso wates iku ilang ramening agama bakal teko niku king pundi king sumber napa sumber wates apa itu terjadi para rawuh para sedherek ingkang kawula mulyakaken dalu niki panjenengan dalu istimewa gitu nggih istimewa niku ya istimewa tenan. Kula piyambak ndak ngira niku. Ndak ngira iku ya gak nyangka. Ndak nyangka. Wow, kula niku mestine teng Jogja. Tapi mengapa bisa di sini lho? Niki Allah. Allah iku ya tauhid wong panjen kiai ne wae kiai tauhid terangane to nggih lho. Mriki kenyataan rangat to nggih. Wah, niki pokoke Mbah Kiai sinten? Mbah Kiai sinten? Imron, maknane Imron iku bangun. Rangat to nggih. Imron sinten? Jamil. Jamil iku bagus. Niki pembangunan sing paling apik nggih dalu niki rangat to nggih lho. Long tauhid kasek ngono jero nih. Kula piyambak dadi kiai wah abote kaya ngene lho kan to nggih. Nggih to nggih. Kula piyambak niku ya tauhid. Tauhid, tapi tauhid e ora patek jero nemen-nemen ngoten niku ora ngono to. Nggih, wis kabeh ning Allah. Napa niku wae sampai karep wae kene gak karo Allah gak tok ra ngaten to nggih. Ra ngaten wae nggih to nggih. Karep iku sing dikarepno kudu sing wis ana. Sing wis ana mu Allah tok. Lah mongko butuh sing ora ana iku ra ngaten to nggih lho. Wae panjen wong niku wong diarani wong, wong panjen wong. Nggih to nggih, wong niku piye wong wong. Wong iku ya ngono, tapi ya ngene wong uwong. Mergo wong iku angel ora karuan. Wong dinasehati iku kadang salah paham. Wong uwong.
gitu nggih. Kowe tak kandhani ya, sing apik iku dienggo, sing elek ditinggal. Ono santri medang kok salah paham. Bareng Jumat nggo sandal elek, mulai nyangking sandal apik. Mergo dawuh sing elek ditinggal, sing apik dienggo. Ya aja takok wong-wong, ra ngono to. Leres napa mboten iki? Uang itu angel, angel itu ragam, ora gampang wong uang, gitu nggih. Wis pokoke niki, pokoke yo yo tauhid yo yo, ra ngaten to nggih. Karep yo iya, wong karep itu digoleki sing gung ana, ra ngaten to nggih. Lah nek wis ana wis karuan, ra ngaten to nggih. Golek sing gak ana iki. Ngoten apa mboten niku? Nggih napa mboten? Wong pancen uwong diapakno wong uwong. Wayang nek sembayang uwong ora karu-karuan wong wayang uwong. Lho wong Janaka iku wedok. Lanang lho sing dadi Janaka kok wong wedok. Ya aja takok wong wayang uwong. Ora ngono kene. Wis pokoke niki. Nah, niki pancen ngingaten. Ora ngono to nggih? Kowe ku saiki aja sampe golek barang sing ora ana. Ora ngaten to nggih? Wong ora ana kok goleki, bingung mundhak ya. Nggih? Lah kene ora goleki barang sing ora ana, ning goleki barang sing kira-kira ana. Ora ngaten to nggih? Lah sing gawe ana iku ya Gusti Allah. Niku ewah, panjenengan ewah niki ewah iku ya. Oh manjen uang lu nek gak wani apa ya aja dadi uang ra ngono to nggih. Wong bojo iku nek ayu ya rewel. Rewel ndi sing ayu karo sing ala. Sing ayu mulane kan nek golek bojo sing elek wae wak kliru tak kandhane ya. Kliru iku ya ora bener ra ngono to nggih. Wis pokoke sakniki iso ngono ya iso ngene wong panjen uwong lho ra ngono to nggih ngono ya iso ngene ya iso niki pokoke kula niki namung kandha mawon kandha iku cerita ra ngono to nggih pokoke dalu niki pokoke kudu ya piye ngaten-ngaten to nggih piye para sedherek para bapak ingkang kawula mulyakaken niki kula ngeten niki wonten pakeme tak kandhani ya. Ngertos pakem niku. Pakem niku ana cekelane buku sing jaman kuno. Niku jenenge pakem. Mulane dalang niku ngudal-ngudal pi wulan. Mergo kudu dalang iku nyekeli cerita sing ana pakeme. Ra ngaten to nggih. Niki kula bingah pakem niki mergi apa iki sesuaiae. Apa piye? Begi kula niku diceritani kalih Mbah kula king buyut kula. Niku buyut kula bisite tentrem tenang. Niku sak sampunipun terakhir ziarah dateng kuburane Mbah sinten? Kiai sinten? Abdul Qahar. Kula niku biyen gak ada kenalan. Niku jelala Mbah Khalil Sumarap Mbah Khalil nge? Mbah Khalil ku dulure Mbah Saleh. Niku kula urung roh dindi bluro. Niku sing kula jujuk Mbah Khalil mantu Kiai Gandri. Kula ken ngeteraken ziarah dateng kuburane sinten Mbah Kiai Qahar. Iku wiwitan kula dadi kiai. Rampun pol-polan iki. Iki ora ning kene ora tak buka kandhane ya niki. Mbah Kiai sinten niki? Abdul Qahar. Niku kula piyambak teng ati kula. Bloro iku dadi pembuka. Wong NU niku kawitan ambyar kok pundi? King Bloro. Panjenenganipun Mbah Hasyim Asy'ari
sak sampunipun ngembangaken NU. Kembange NU niku wiwitan tahun 26 berdiri. Tahun 27 muktamar ingkang numpangi madeke Nahdlatul Ulama. Tahun 28 niku muktamar sing kaping 3. Wah. Muktamar kaping 3 niki kumpul para ulama-ulama. Para ulama-ulama. Muktamar kaping 28 nuwuhaken muktamar ambiare Nahdlatul Ulama. 28 muktamar kaping 3 iso terontong-terontong NU diambu. Ora mung di Jawa Timur, Jawa Tengah tok, nanging iso semebyar sak endanging tanah Jawa. 28 ngadep 29 panjenenganipun Mbah Hasyim, Mbah Wahab, Mbah Kiai Bisri Sansuri, ditambah Kiai Dahlan minangka tokoh NU. Niki mulai saing Surabaya rapat hobestir pengurus besar Nahdlatul Ulama ngulon jajaki Semarang. Niku ndelalah metu sarang. Lu rampun pol-polan niku. Nggih to nggih. Niku buyut kula oleh berkahe Mbah sinten iki? Mbah Kiai Dulkahar niku sekolah niki suwuk sik. Suwuk niku nggih disuwuk, ora ngaten to nggih. Brus disuwuk. Ulama Mbah Wahab, Mbah Hasyim, Mbah Wahab, Mbah Bisri, Mbah Dahlan bar disuwuk. Suwukan gelas diombe akan ibu kula lahir kula. Lur ampun pol-polan niku ora ngaten to nggih. Niku pun kula pokoke ora tak eling-eling iki kabeh kula angen kula dalu niki apa sebabe? Kok ora sedo ning Jogja? Mongko kula muruki mantu kula mergi estri kula nembe sakit. Kepeksa kula wakilake. Kok ndelalah iso ning gone pundi niki? Nampel. Nampel niki ora kok ciri-cirian. Bareng kapan jenenge ngampel iku mbekta riwayat sing gedhe. Kaya ngampel Surabaya. Saiki ngampel pundi niki? Medang napa? Kamolan. Medang iku lor, Kamolan iku napa? Kidul. Iki apa meh tuke? Meh tuke ku artine tanah Jawa bakal rame. Ijo ruyu-ruyu. Ra ngono to nggih? Rame gemah ripah lo sinawi. Niku unen-unen biyen jere mbah-mbah. Kapan ramene tanah Jawa? Tuke mongso adil dalam kemakmuran. Makmur dalam napa? Keadilan. Iku nek wis engko wong-wong ing tanah Jawa padha rame ngaup ana ing masjid. Paham napa mboten niki? Nggih napa mboten? Jajal. Saniki niku sampean tingali sing teng masjid iku ora wong NU tok. Terus terang mawon niki nggih napa mboten, Pak? Wabeh ngap masjid. Nggih to nggih? Niki sak niki. Tu emisi isit kidul sambung lor. Kidul berarti sing urung kelebon paham sing disebut-sebut paham wali nopo wali songo lor mancep wali songo ning ora iso ngrubuhno ing atase jantung apa sing disebut
ramening agama Islam tumplek blek. Tumplek blek bisa kejadian sakuse kidul ganti kerajaan sing asale disebut-sebut kerajaan sing bandingi Bintoro nanging jadi kerajaan mata napa ma Mataram. Sing hakikate Mataram orang ngowahi babar pisan. Orang rubah babar pisan. Apa sing kita waris budaya saking nenekmu? Nenek moyang Jawa tetap Jawa. Niki sami kala napa ingkang dipun ngendikaken dening Sunan Kalijaga, pomo-pomo Jawa kudu digawa. Ora katon to nggih? Nggih napa mboten? Kowe nyebarno agama Islam gak bisa ape rame nek gak nganggo padatan Jawa kudu digawa. Sebab iki budaya. Budaya itu sakofah. Sakofah itu apa yang kita waris nenek moyang. Niki. Jadi saya iki rame agama Islam sakuse. Apa sing mlaku ning tanah Jawa iki kita gawa. Nggih to nggih. Nanging kowe ngibadah menyang Allah iku kabeh metune saka negara Arab sing digawa dening Kanjeng Nabi. Mila Jawa kita gawa, Arab kita garap. Lho, ora ngaten to nggih. Dadi wong ora gelem garap ya kliru, ning ora gelem gawa ya kliru. Ora ngaten to nggih. Dadi kuwi nek sembayang ya inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Ojo kok terus kepadamu ya Allah, jangan lho. Jadi Arab ya kita napa garap, ning Jawa kita gawa. Ora kok terus saiki emoh cara Jawa. Wong Jawa iku sebo. Dadak emek-emek jenggote wong tuane kliru kowe tak kandhane ya. Dadi kudu ngerti gene nek wong Arab kok jenggote dawa-dawa. Iku mergo wong Arab nek wayahe bodho demek jenggote wong tua. Ning nek wong Medang kok wayahe unjuk jenggot mau demek-demek jenenge ora ndek tata krama lho. Paham napa mboten niki? Nggih to nggih? Dadi cara Jawa ya cara Jawa. Malah nek iso Jawa sing klop. Klop iku sing ngep. Pas-pas iku sing cok gali gocok. Cocok sampai kopian kaji nek wis mung kaji. Nek durung ya aja. Lho iki jenenge pas. Pas niku plek nggih to nggih. Ora kok terus wujute sayet-sayet iku kok kopian kaji urung kaji. Lho kuwi ku irung Jawa ta irung Arab. Nggih napa mboten? Niku namung kandha tok, kandha iku cerita. Paham napa mboten iki? Oh ngaten iki cerita. Paham napa mboten nggih? Cerita dadi walhasil Jawa kita napa? Gawa, Arab kita garap. Mulane jeneng wong tuwa ngono ya ngono ning aja ngono. Wong ngering menyek iku ya kenek to. Ngremet-ngremet to. Nggih to nggih. Nggih, mau remet ya sithik-sithik wae, ra ngaten to. Rempayek-rempayek. Oh, tapi aja diremet nemen-nemen, ra ngaten to nggih. Kowe ngenyek-ngenyek oh kenek wae mau ngritikku ya apa napa sing ngritik apa membangun iku ya ana. Neng aja kok ngenyek keterusan marai tukaran tak kandhane ya lho. Nggih napa mboten niki?